Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كتاب قومي أوتوبيان halaman 153. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid daraini amin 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 ya rabbal alamin. Wasyu'batu utawi cabang as-sadisatu wal arba'una kang kaping 46 iku al-farohu bunga-bunga bita'ati kelawan ta'at wal-husnu lan susah ala fiqdaniha ingatasi sepini ta'at wan-nadamu lan getun ala fi'lil maksiyati ingatasi ngelakoni maksiat. Cabangi iman singkaping sekawan dosa nenem yakni senang bahagia dengan ketaatan yang dilakukan, susah dikala tidak bisa melakukan ketaatan, wanadamu ala fi'lil maksiyati dan menyesal ketika melakukan perbuatan maksiat. Tiang niku nek kapan kok seneng ngelakoni api, susah nalika mboten saged ngelakoni taat, getun nalika ngelakoni maksiat, niki berarti tiang niku wonten manae sampun wonten cabangi iman singkaping sekawan dosa nenem. Mergo kula jenengan dadi wong iman niki dituntut supaya seneng lakoni ketaatan, terus getun nalika ngelakoni kemaksiatan. Lakin la buddha tetapi ini tan kena orah wa ayyakuna lan yento ono apa farhuhu bungai wong bita'ati kelawan taat min haifu annaha saking sekerine setuhune taat iku fadlun karunia utawa keutamaan minallahi kang tetep saking Gusti Allah Ta'ala wa taufikun lan pitulung minhu saking Allah Ta'ala lahu marang wong. Pun kula jenengan kudu nduweni rasa bunga di saat ngelakoni ibadah, di saat ngelakoni perkara sing diridani kali Gusti Allah. Mergonopo ketaatan yang kita kerjakan, ketaatan sing kita lampahi,
niku semata-mata fadhol utawa anugerah sangka ngarsane Gusti Allah. Jadi wong niku saged nglakoni ketaatan niku berarti wong niku diwenehi karunia, diwenehi fadhol sangka ngarsane Allah. Nomor kali wa taufiqun minhu lahu. Tiang niku saged nglakoni ketaatan niku mergo ditulungi kali Gusti Allah. Jadi bentuk ketaatan itu ada hubungannya, ada kaitannya dengan Allah. Wong niku kudu rumangsa seneng di saat iso nglakoni ketaatan. Kama kala kaya le dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kul dawa sira Kanjeng Nabi Muhammad bi fadlillahi sebab fadhli Allah. Wa bi rahmatihi lan sebab rahmati Allah fa bidzalika mongko. Kelawan sebab mengkono-mengkono bi fadlillah wa bi rahmatihi falyafrahu mongko padha bungao sapa si alladzina. Mergo cabangi iman sing kaping sekawan dosa 6 niki wonten hubungan kali dawuhe Allah kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Dawa sira Muhammad kanthi sebab anugerah lan rahmati Allah. Mengko kanthi fadl lan rahmate Gusti Allah iku wong-wong iku kudune duwe rasa bunga. Wong-wong iku kudu seneng. Dadi wong seneng niku oleh. Bahagia itu boleh. Tapi bahagia di saat apa? Ini perintah Gusti Allah wong iku oleh bahagia di saat dheweke iso nglakoni ketaatan. Di saat wong niku oleh fadhli Allah, di saat yang niku oleh rahmati Gusti Allah. Artine wong niku nek saged nglakoni ketaatan iso nglakoni ibadah. Artinya sama hanya dengan dia itu mendapatkan anugerah, mendapatkan rahmat dari Allah. Makanya Gusti Allah perintahi fa bidzalika falyafrahu. Dadi sebab fadl uga rahmati Allah wong iku kudu bahagia, kudu seneng. Niku ciri-cirine wong iman niku seneng di saat nglakoni ketaatan, susah di saat nglakoni maksiat. Nek sakwalike di saat dheweke nglakoni maksiat niku bangga, seneng. Tapi di saat piyambake mboten saged nglakoni ketaatan niku biasa-biasa mawon. Niku nodono atine mati. Hatinya sudah dianggap mati. Ciri-ciri ini hati mati niku ngonten niku. Wala yang bagi lan ora prayoga payakuna yen to ono. Apa farhuhu bungai wong biha kelawan taat iku li ajli innaha tetep krana setune taat iku barozat lahir apa si taat min fi'lihi saking penggaweane wong fahadha mongko utawi iki barozat iku madhmumun den cacat wala budalan tan kena ora. Ayakuna yento ono po husnuhu susai wong ala fiqdani ta'ati ingatasi sepene ketaatan ma'al kiyami ing dalam sartani jumenengi biha kelawan ta'at wa illalan lamun ora ma'al kiyam fawa mengkautai wong iku min alamatil khidai tetap sengah saking piro-piro tetengri ngapusi binafsihi kelawan awak dewene wong. Pun boten prayugi kula jenengan bungah itu hanya karena kita bisa melakukan ketaatan itu tidak. Ananging
bungah niki mergo kula jenengan ningali nek bentuk ketaatan iki fadhil sangka ngarsane Gusti Allah. Menyadari sadar diri nek kapan awake niku nampa fadhil utawa anugerah sangka ngarsane Gusti Allah. Jadi tidak murni karena ketaatan itu tidak. Tadi ngerumangsani nek awake niku diwenehi fadhil, diwenehi rahmat kali Gusti Allah. Bukti ini aku isok ngelakoni ketaatan iki. Wala buta ayyaku nahuznu ala fiqdani ta'ati ma'al qiyami biha. Terus tiyang niku kudu susah di saat dheweke mboten saged nglakoni ketaatan. Biasane saged nglampahi tapi suatu saat piyambak niku mboten saged nglakoni. Fahuwa min alamatil khida'i binafsihi. Nek mboten kaya ngonten niku kelbuku wong sing kabojok. Biasane gak tau nglakoni, blas gak tau nglakoni, tapi setiap kali dheweke mboten nglakoni niku epok-epok atine kaya susah. Lapo susah, mbo aku kok gak bengi gak tahajud. Awakmu biasane tahajud ta yo gak? Mboten kaya ngonten. Nek biasa istiqomah bengi tahajud, dadak sijine wengi mboten saged nglakoni tahajud. Dan iki terus atine susah. Dan iku bener, mergo biasane pun nglakoni. Tapi wong gak tau nglakoni kok muni susah. Niku padha karo mbujuki awake dhewe. Wa man lan utawi sapane wong sing lam yahzan ora susah sapa man. Ala fawati taati ing ngatasi kepotan taat wala yamdum lan ora getun sapa man ala fi'nil maksiati ing ngatasi nglakoni maksiat fa wa mongko taiman iku min alamati mauti qalbihi tetep setengah saking pira-pira tengere matine atine man. Dadi sapa wonge sing atine ora susah di saat mboten saged nglakoni ketaatan. Ya ora duweni rasa getun nalika nglakoni maksiat. Fa wa min alamati mauti qalbihi. Niku termasuk ciri-cirine atine wong apa matine atine tiyang kala wau. Dadi cirine ati niki nek kapan mati. Ya di saat mboten saged nglakoni taat atine ngrumangsa biasa. Bahkan di saat nglakoni maksiat niku ya biasa ora keton. Jadi tadi tidak ada pengaruh sama sekali wonten jerone atine. Padahal nek wong iman niku di saat mboten saged nglakoni taat niku susah. Ya atine niku susah, prihatin. Di saat nglakoni dosa, nglakoni maksiat, setitik mesti duwe rasa. Mesti duwe rasa getun, duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Niku mesine kaya ngoten. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku sarot kang bungaken hu ing man apa hasanatuhu kebagusane man. Wa saat lan nyusahaken hu ing man apa sayyaatuhu alane man, fa wa mongko ta iman iku mukminun wong iman. Niki monggo atine utawa awake dhewe niki dikoreksi. Mumpun saged ngonten apa dereng. Dawuhe Kanjeng Nabi sapa wong sing kebagusane iku ndadekno atine seneng. Keelekane ndadekno atine susah. Berarti wong niku wong iman. Yene diwalik. Nek ana wong di saat nglakoni elek niku malah seneng, di saat dheweke ora iso nglakoni kebagusan niku wis biasa-biasa ae. Ya berarti wong iku dudu wong iman. Nek iman niku nek dijak nglakoni apik utawa nglakoni apik niku seneng atine. Tapi di saat dheweke nglakoni elek niku mesti atine susah. Niku wong iman.
Nah niki dadi cabange iman sing kaping sekawan dosa nenem. Kula jenengan iki selaku dadi wong iman kudu seneng nglakoni ketaatan. Susah di saat mboten saged nglakoni ketaatan, kudu susah di saat kula jenengan nglakoni perbuatan maksiat. Wasyubatu utawi cabang as-sabi'atu wal arba'una kang kaping 47 iku at-taubatu tobat. Cabang iman sing kaping sekawan dosa 7 niku tobat. Tobat niku napa arruju'u ilallah, balik wonten ngarsane Gusti Allah. Kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala nggih berkaitan kali tobat Gusti Allah natos dawuh, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh, amanu kang wis padha iman sapa ladzina. Perintahe napa Gusti Allah dateng wong sing wis iman, tubu tobato sira kabeh ilallahi marang Gusti Allah. Tapi taubatan kelawan tobat nasuhan kang murni. Eling-eling wong sing wis padha iman, tobat seliramu marang Gusti Allah kanthi tobat sing murni, kanthi tobat sing temenan. Wa makna nasuhi sanes nasuha. Utawi maknane an-nasuh, taubatan nasuh iku al-khalisu kang murni lillahi krana Gusti Allah taala. Kholian tur kang sepi anis sawaibi saking pira-pira campuran. Pun tadi pengertian taubat, taubat nasuha, taubat sing temenan niku yakni taubat sing bener-bener murni krana Gusti Allah. Ya, hanya karena Allah dia melakukan taubat itu, bukan karena yang lain. Ya, tidak bercampur dengan kepentingan-kepentingan, tujuan-tujuan yang lain selain Allah. Jadi murni tobat niku krono Allah. Mboten krono izin, mboten krono yak nopo, mboten. Jadi memang murni karena Allah. Aku tobat iki krono Gusti Allah, gak krono sapa-sapa. Gak krono aku izin karo mantuku, ya ora krono izin karo tonggoku dan sebagainya, mboten. Dadi tobat leren iku ya sakrono Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, wa taibu utawi wong kang taubat iku habibullahi kekasihne Gusti Allah. Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad atos dawuh wong sing taubat iku kekasih Gusti Allah. Mangkane kata tiyang sae niku awale mboten sae. Kata bahkan wali-wali ne Gusti Allah, kekasih-kekasih Gusti Allah, itu adalah mantan-mantan wong sing mboten bener. Sing asale mboten bener tobat. Tobate diterima karo Gusti Allah. Terus semakin hari semakin baik, sing akhire diangkat kekasih karo Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah. Karena Gusti Allah niku seneng nek ndelok wong tobat niku senenge men pol senenge Gusti Allah niku nek ndelok wong sing tobat. Wa taibu tawi wong kang tobat minadzambi saking dosa. Iku kaman persasat kaya dene wong ladzamba kang ora ana dosa iku maujud lahu kedue man. Ya mergo wong niku nek wis tobat leren saka dosa-dosa sing tau dilakoni, sing biasa dilakoni. Niku persasat kaya dene wong sing ora duwe dosa. Lha niku lho welase Gusti Allah. Nggih, makane Gusti Allah niku Ghafurur Rahim. Zat sing nemen akehe olehe paring pangapura. Uga Gusti Allah niku zat sing maha welas. Nggih, pokoke angger gelem tobat, selesai. Ya Allah pun mboten ngorek-ngorek malih. Gusti Allah mboten ngiling-ngilingaken malih kejelekan-kejelekan yang sudah pernah dilakukan, mboten dibusek kali Gusti Allah. Wis pokoke anggere oleh tobat murni karena Gusti Allah. Wa mimma'ani taubati.
lan iku tetep setengah saking pira-pira maknane taubat. Tarkul ma'asi utawi tinggal pira-pira maksiat fil hali ing dalem saknalika. Wal azmi lan jangkah ala tarkiha ing ngatasi tinggal ma'asi fil istiqbali ing dalem zaman kang arep teko. Watadarukuma lanyusuli ing barang sabako kang wis dhisik apa sema. Minat takasiri saking pepeko visa bikil ahwali ing dalem kang disike pira-pira tingkah. Wadhalika utawi kaya mengkono-mengkono kasebut iku layu saku ora dimamangi apa fi wujubihi ing dalem pira-pira wajibe tadaruk. Jadi setengah saking pengertian taubat, makna daripada taubat niku satu, tarkul ma'asi fil hali, jadi meninggalkan maksiat pada saat itu juga. Biasanya ngelakoni maksiat nopo, nek jane tobat tinggalkan seketika itu. Ojo dilakoni maneh, ojo dijarak maneh, tinggalen lereno di saat itu juga. Nomor kali, wal azmi ala tarkiha fil istiqbal. Jadi kudu duwe sejo, kudu duwe cita-cita untuk meninggalkan kemaksiatan itu di kemudian hari. Wis gak dilakoni maneh. Di saat itu juga harus berhenti dan punya keinginan untuk tidak mengulangi di kemudian hari. Wa tadarukuma sabaqa minat taksiri fi sabiqil ahwal. Terus janji untuk berbuat baik. Janji untuk membenahi perkara-perkara yang tidak baik. Ya apa sing biasane dheweke gak nglakoni, lakonono sing biasane gak dilakoni niku. Kewajiban-kewajiban apa sing biasane ditinggal? Iku nang lakonono, adakan perbaikan. Sing biasane gak salat ya salato. Sing biasane gak poso ya poso. Nggih, ibadah-ibadah selama dheweke dereng tobat iku apa sing sing ditinggal iku lakonono nek wis tobat. Wa amman nadmu lan anapun utawi getun alama ing ngatasi barang sabaka kang wis dhisik apa ma. Wa tahzunu lan susah ing ngatasi ma iku fawajibun mongko wajib. Mergo wa huwa utai an nadmu iku ruhu taubati rohe tobat. Berarti menyesal atas apa yang pernah dilakukan, susah terhadap apa yang pernah dilakukan, itu hukumnya wajib. Jadi rukunnya tobat niki diantarane harus menyesal, getuni, nyusai karo ibad napa karo dosa-dosa sing tahu dilakoni. Niku hukumnya wajib. Nek mboten menyesal berarti durung dianggap tobat sing temenan. Mergo menyesal ini termasuk rohe tobat. Ini termasuk rohnya tobat. Kama kaya barang kala kang wus dawuhu ing mas sapa Ghazali, Imam Ghazali. Wa ila hadalan marang mengkono-mengkono kang kasebut asyara isyara sapa nadimu kiai nadim. Bikauli kelawan dauni kainadim rupane wa antan nadimu dau wa antan nadimu. Wasami alan nati kepireng sapa Abu Bakrin Abu Bakar. Rasulullah ing Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min abdin ora ono. Saking kawula yudnibu kang gelem tobat sapa abad damban ing siji dosa. Fayusinu mangkono limbagusi sapa abad atuhura ing sesuci. Ayusalilan maca sholawat sapa abad. Tumaya astaghfiru mongko nuli maca istighfar sapa abad. Ayusalil niki saged dimaknani sholat. Tumaya astaghfiru mongko nuli maca istighfar sapa abad. Allah ing Gusti Allah illa ghafaro kejaba ngapura sapa lahu. Ila ghafara kejaba ngapura sapa Allah lahu marang abad.
Sahabat Abu Bakar natos kepireng dawuhipun Kanjeng Nabi. Gak ono sijine kawula sing nglakoni dosa. Mari nglakoni dosa dheweke wudhu. Mantun wudhu nglakoni salat rong rakaat jenenge salat tobat. Mantun salat tobat dheweke maca istighfar. Niku di ngapura kali Gusti Allah. Tadi diantara carane nobati dosa itu dengan cara apa? Dengan cara sholat tobat dua rakaat. Soli sunnatal litaubati anjami idunubi zohiran wabatinan lillahi ta'ala. Utawa soli sunnatal litaubati rakaat ini lillahi ta'ala. Oke, mergo Kanjeng Nabi niku memang perintah nek kapan seliramu mari nglakoni dosa. Nggih, iringono kanthi kebagusan. Mergo kebagusan sing mbok lakoni di saat mari nglakoni dosa. Niku busek dosa busek keelekan sing mbok lakoni. Wa asbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Nggih, dadi ikutilah kejelekan dengan kebaikan, sebab kebaikan itu akan menghapus dosa dan ataupun kejelekan yang sudah dikerjakan. Tadi carane mbusek dosa sing mari dilakoni niku kanthi nglakoni kesaenan. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Jadi semua amal kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu bisa menghapus kejelekan-kejelekan yang pernah kita kerjakan. Loh, terkadang kesaenan kula jenengan iku fungsine mung digawe mbusek dosa. Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu terkadang fungsinya hanya untuk menghapus dosa. Kadang menungso niki nglakoni apik njaluk diwales warga karo Gusti Allah. Lakoni apik njaluk diganjar karo Gusti Allah. Padahal keapikane sing dilakoni niki lho, fungsine digawe Gusti Allah mbusek elek-eleke. Ya krana napa ya saking kae dosane. Dadi setiap kali nglakoni apik, fungsi keapikane ibadah ini digawe mbusek eleke. Digawe penghapus. Makanya ya kadang isin kalau jenengan nek kate ibadah nang arep-arep ganjaran arep-arep surga niku isin. Mergo napa dosane awake niki kata. Fungsi kebaikan yang kita lakukan itu bisa jadi hanya sebagai penghapus dosa. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku kala dawuh sapa man asron kelawan kaping 10. Hina yusbihu ing dalem wektu esuk wa hina yumsilan ing dalem wektu sore. Maca napa? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. Wa as'aluhu taubata wal maghfirata min jami'id dzunub. Niki daune Kanjeng Nabi sapa wonge sing maca istighfar niki mau Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilai wa as'aluhu taubata wal maghfirata min jami'id dzunub diwaos ping pinten diwaos ping sedasa mantun subuh mantun asar mantun subuh mantun asar diwaos sedasa. Ufirat mongko di ngapura apa dhunubuhu pira-pira dosane man. Walau kanat lan senajan ana apa se dhunub iku mithla ramli alijin. Madani wedine segara alit. Dadi fadilai istighfar kala wau menawi dipun waos mantun subuh mantun asar sedasa ambalan niku dosa-dosane di ngapura Allah senajan paribasane dosane niku madani jumlahe pasire segor segoro sa'alam dunya itu akan terhapus dengan istighfar kala wau. Nah iki jenengan amalaken ibadah sing dilakoni cek mboten busek busek keelekane
Dadi cek ne kangge lintune. Aja anggon nglakoni apik, fungsine mung digawe digawe mbusak dosa tok. Akhire gak uman belas. Ya beso nang akhirat ne gak ketemu belas catatan keapikane. Nah begitu tanglet lateng pundi Gusti kesaenan kula bingen sing kula lakoni teng donya. Jawabe Gusti Allah, keapikanmu sing mbok lakoni nang donya tak gawe mbusak dosamu. Rene dosamu akeh masih sak piro ae keapikanmu yo entek wong digawe nglebur dosamu. Ndah niki istighfar niki diwaos ping sedasa-sedasa ben napa mantun asar kali mantun subuh. Lintune hadis niku tutuk wa atubu ilai. Niku diwaos nek badhe tilem, diwaos ping 3. Kali diwaos ben mantun salat ping 3. Niku fungsine sami. Busak dosa senajan dosane niku paribasane sak jumlahe godhonge wit-witan sealam donya. Senajan dosane madani untuke segara. Senajan dosane madani pasire segara. Niku astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi niku. Wa man lan utawi sapane wong iku kala kang ngucap sapa man ngucap subhanaka dzalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ufirat mongko di ngapura apa dzunubuhu pira-pira dosane man. Walau kanat lan senajan ana apa se dzunub iku mithla dabi bin namli sepadane gumremete semut. Nah niki ditambahi malih. Maos subhanaka dzalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tawan jenengan nek apal Sayyidul Istighfar niku jenengan amalaken ben mantun subuh ping 3, mantun maghrib ping 3. Niku sami manfaate didamel busek dos, busek dosa. Nah niki penting. Nggih mergo dadi wong iman niku kudu duweni rasa susah di saat nglakoni maksiat. Lah carane dengan penebusan-penebusan dosa-dosa niku. Wa qala lan dawuh sapa Abdullah Al-Warraq laukana ing dawuh laukana. Laukana lamono ono iku alika tetep ing ngatasi sira minad dzunubi saking pira-pira dosa. Apa mithlu adadil qatri padane wilangane tetese udan. Wazabadil bahri lan padane untuke segara. Muhiyat mengko dilebur apa sedunub angka saking sira idastaghfarta nalikane nyuwun ngapura sira bihadzal istighfari kelawan ikilah istighfar. Syekh Abdullah Al-Warraq natas dawuh umpama dosamu iku madani bilangane tetese udan. Madani untuke segara dilebur karo Gusti Allah kabeh nek gelem maca istighfar iki. Napa niku wa huwa utawi hadzal istighfar iku hadza ikilah Allahumma inni as'aluka wa astaghfiruka min kulli dzambin tubtu ilaika minhu thumma utu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka min nafsi thumma lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu wajhaka fa khalatahu ghairuka wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fasta'antu biha ala ma'siyatik. Allahumma dukusi Allah ini satune ingsun iku asalu nyuwun ingsun ka ing panjenengan wa astaghfiru lan nyuwun ngapura ingsun ka ing panjenengan min kulli dzambin saking saben-saben dosa. Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan, kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan saking sedayane dosa. Tubetu tobat kula ilaika dhateng panjenengan minhu saking
dzambin. Kula tobat dhateng panjenengan saking sedayane dosa-dosa kula wau. Suma utu mongko nuli milang-milang ingsun fihi ing dalem dzambin. Wa astaghfiru lan nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing Tuhan mingkul lima saking saben-saben barang. Wa atu kang sampun wa atu kang sampun janji, kang sampun janji kula ing panjenengan, ka ing panjenengan minafsi saking awak kula. Sumalam ufi mongko nuli mboten nuhoni kula laka dateng panjenengan bihi kelawan ma. Lajeng sak sampune niku kula etung-etung dosa kula Gusti. Ternyata dosa kula kathah. Kula nyuwun ngapunten dateng panjenengan saking sedayane dosa sing pun kula etung-etung niki. Kula nggih nate janji dateng panjenengan, nggih janji supados taat dateng panjenengan. Ananging kula mboten memenuhi janji kula dateng panjenengan. Wa astaghfiru lan nyuwun ngapura ingsun ka ing panjenengan mingkuli amalin saking saben-saben amal. Aratu kang arepaken ingsun wajihaka ing zat panjenengan tapi fakhalatahu. Mongko nyampuri hu ing amal sapa ghairu kaliyane panjenengan. Ugi kula nyuwun ngapunten dhateng panjenengan Gusti saking setiap amal. Sing mestine kula niki kedah ikhlas keranten panjenengan. Ananging amal niku kula campur dhateng lintune panjenengan. Kula nalika ngamal mboten ikhlas namung dhateng panjenengan tapi berkepentingan-kepentingan lintune panjenengan. Niku nggih panjenengan ngapunten Gusti. Wa astaghfiru lan nyuwun ngapura ingsun ka ing Tuhan mingkuli nikmatin. Saking saben-saben nikmat an'amta kang wis paring nikmat panjenengan biha kelawan nikmat alaya ing ngatasi ingsun. Fasta'antu mongko amre pitulung ingsun biha kelawan nikmat ala maksiatika ing ngatasi maksiat ing panjenengan. Kula ugi nyuwun ngapunten dhateng panjenengan Gusti. Saking sedayane nikmat ingkang sejatosipun sak mestinipun nikmat iku kedah kula damel perantara ibadah dateng panjenengan. Ananging nikmat iku kula damel maksiat dateng panjenengan. Mripat niki nikmat sangka panjenengan. Mestine kedah kula damel nglampahi ibadah. Nggih kula damel sae. Tapi mripat niki sering kula damel maksiat Gusti. Koping sering kula damel maksiat, cangkem sering kula damel maksiat, tangan sering kula damel maksiat, sikil sering kula damel maksiat. Lan iki kula nyuwun ngapunten Gusti, menawi nikmat panjenengan menika kula damel nglampahi maksiat. Lan iki dawuhe Syekh Abdullah Al-Warraq nek purun maos istighfar niki nggih, sak pinten mawon dosane kula njenengan paribasane dosa niki madani tetese udan, madani untuke segara dibusek kabeh kali Gusti Allah barokai istighfar niki. Terakhir kala dawuh sapa Suhaimi, Imam As-Suhaimi fi Lubabit Thalibina ing dalem kitab Lubabut Thalibin wa akhrajalan ngetokaken ing hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani an Abi Darda, saking Abi Darda manutawi sapane wong iku istighfaro kang nyuwun ngapura sapa man lil mukminina marang pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon kulayamin ing dalem saben-saben dina sab'an wa isina kelawan 17 apane marratan ambalane kana mengkono sapa man iku minal ladina tetep setengah saking wong akeh yustajabu kang disembadani lahum kete alladina wa yurzakulan diparingi rezeki sapa se man. Pun Imam As-Suhaimi wonten kitab Lubabut Thalibin hadis niki dipun dalaken kalian Imam Tabrani panjenenganipun saking sahabat Abi Darda. Kanjeng Nabi nate dawuh sapa wonge sing jalukno istighfar, jalukno ngapura nang wong iman lanang, wong iman wadon, bendino mboten kurang sangka 17 ambalan. Istighfari astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat
wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tawastaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Niki jenengan amalaken sedinten sedalu pun nganti kurang songko pitu likur ambalan. Napa fadilahe Kanjeng Nabi dawuh kana minal ladzina yustajabu lahum. Wong niku nek istiqomah istighfar niku ben dinten ping 17. Jenengan termasuk akan digolongkan orang-orang yang doanya diijabah oleh Allah. Jenengan pale dungane mandi. Jenengan ken duwe itu geni. Ngerti itu geni ya. Ngomong sak ngomong kedaden. Ya omongane tumibo. Dungo sak dungo diijabah kali Gusti Allah. Wayurzaku digampangno rezekine. Digampangno rezekine kali Gusti Allah. Lah 17 carane ngamalaken ben mari salat gangsal ping gangsal pinten? Selangkung. Kari nambahi ping kalih. Dadi 17. Niku jenengan buktekaken bener ah. Nggih lak termasuk bener. Nggih donga sak donga keturutan. Diparingi mustajabah dungane kali Gusti Allah. Bahkan digolongaken kali Gusti Allah termasuk wali abdal. Tapi nek ngamalaken iki mboten usah kepingin dadi wali abdal. Engko cek dadi dhewe. Mergo wong niku kerentek kepin dadi wali gak bakal iso dadi wali jenengan. Iki kerentek ngene wis gak bakal dadi mbon. Wis pokoke dilakoni ibadah iki gak dadi dilakoni. Nek perlu niku wis dadi tapi gak ngrumangsani dadi niku eco tambahan. Durung dadi ngrumangsani dadi tambah nemen eleke. Dadi wali ngaku dadi wali. Paham nggih? Istighfar sing mantun salat niku lho. Niku njenengan waos 17 ben dinten, sedinten sedalu. Pun niku mungkin dungane diparingi mandi nomor kali digampangno rezekine karo Gusti Allah nomor 3. Insyaallah jenengan termasuk tergolong wali abdale Gusti Allah. Pun waqala Abdul Hasan Asy-Syadzili wallahu a'lam bis-shawab al-Fatihah.